kok malah mumet dasku. Eh, ngomong. Jenenge sapa iki? Paijo. Cacake kok jenenge Paijo. Sing kene. Anji. Siapa? Anji. Lah iki bener ngene iki. Bener iki. Cacake iki jenenge Panji. Kene tengkorak iki. Iya ta. Wah, rumangsamu apa judul film ya Panji tengkorak. Panji tengkorak, Paijo, Panji PKB. Nah. Sing kene pel kita apa pel apa? Putra. Hmm? Putra. Berarti tripe, tripe. Paijo, Panji, Putra. Heeh, kancane bocah keluarga PKB. Sing kelas pinten? 3. Kene? 2. Nah, iki mesti 1 iki. 3, 2 sing kene? 6. Urut. Kok ora urut? Sing kene pengene somben cita-citane pengen dadi apa? Maling. Wah, aja elek iki ya. Wah, cita-cita kok maling iki cita-cita sing tidak mulia. Paling ora jambret apa ngono lho. Nah, malah pengene dadi apa? Wong. Maksudnya wong iki wong bento apa wong edan ngono lho. Polisi, TNI, dokter, wakil guru apa? Nah. Polisi. Polisi, sing kene. Polisi. Wong ndek kok polisi melok. Ora apa-apa, polisi tidur ya to. Oh iya polisi tidur ndek ya. Iya. Wah, berarti seragamnya coklat sing kene putih ireng. Sing kene? Polisi. Polisi apa? Polisi apa? Polisi ganteng apa umum. Iki berarti arep dadi PKB. Hmm. Polisi. Iki diceluk? Ya. Heeh. Hmm. Soale iki wis telu, iki penyanyine iki loro-loro apa siji? Ya. Siji-siji. Oh iya tak celuk nombok ya maju. Ya. Tak wis to senenganmu kan film anak-anak. Tak celukno penyanyi Doraemon ya. Sini sayang. Oh sayang dong. Najan terus kaya ngono tetep sayang aku. Sepatnya nyenang. Wow. Bodinya hot kayak balsem. Kok iso kaya basem lho, Mas. Basem kaya hot lho. So. Panas ngono ya berarti ya. Iya panas tapi kan ora kabeh njaba ora panas. Piye Mas, piye? Aku dikon nomor rene. Aku bingung nek ku nyekel sing ndi ngono lho. Ya umume ndi ngono lho, Mas. Sing sik kena dicekel sing ndi? Sing sik kena dicekel sing ndi ngono. Aku tak cekel aku biasanya ngerangkul weteng. Ngono. Weteng aku di selendra. Ora, ora jajal mulak gak jajal. Ngomong, aku iki nek ora wong meteng piye ngono lho. Piye? Ye, rasane. Delok to Mas, kene lho koyo keluarga bahagia to ya, sampean mak sampean papahe. Bapak anak pertama, kedua, ketiga, keempat. Lah ya sampean tak ndani to wong anak jek cilik-cilik koyo njukne. Ngene iki to akhire. Lah wis tak omongin aku mendem ora usah layani to. Berarti ora sadar ngono kae Mas ya. Ora jarang. Mulai wis muak ae sing arek ngetrak yo kuwi matang. Aku yo goblok aku yo. Mare sampean yo maksonan. Ora meso piye ora sadar. Akhire yo ngono kuwi neh. Angge kuwi tak gange ben rodok garing ngono lho jane. Ben rodok garing. Lah ngono kuwi kene jek sampeyan nang ngono. Waduh. Lah yo terus ngene iki polahku piye to Mas? Sing mari dalan rusak nek ngene iki lho. Iya ta? Mau wis kenalan durung? Wis. Wis. Paijo, Panji, sing kene sop Putra. Putra. Coba nek duwe anak ketiga, jeneng novel kita ya. Berat P kabeh ngono lho. Ben padha pene. Ber padha pene kabeh. Gak pel koplo, Mas. Wah, koplong ku marai bocah mendem ya. Aja ta ya. Aja pola nemen-nemen, wis ngadeg kae. Sing ngene ae ya. Ya ngono ya kene karo piye karek senenganmu lah. Ya wis ta. Iki dijaluki, dijaluki takoki, njaluk apa boleh? Eh, karek. Mana dia? Aku cak kerja. Aku cak. Ini ngomong sing cetha to. Ning ngomong sing cetha. Apa? Aku cak kerja. Cak kerja sing kene gak manut sing kene? Padha. Padha, padha. Aku cak kerja sing loro manut. Sing ki manut? Manut. Aku iso ye. Eh? Aku iso ye. Jote ngantek kaya ngono tek gak iso. Aja kuwi to, liyane. Liyane. Liyane aja kuwi, mboke ra iso kuwi lho mboke. Sing aku iso. Sing ki iso, pokoke isah-isah apa-apa iso, Dek. Isah-isah. Maksudnya penting NDX ngono ya. Penting NDX ngono ya. Penting BMX ngono lho.
Ya. Bojo golek neh, iki mau neh. Ya liyane yo, liyane mosok ga. Ditinggal rapi gak seneng. Ya kowe. Tah ki piye to? Gak iso konsisten ngono modele. Cah cilik karo anak iso momong. Oh iya. Lah yo anak gembremet yo ngene iki. Kudu sing sabar ya, sabar. Mas ya. Sabar. Kowe ora apa-apa. Karek meteng-meteng lah aku sing golek dhuwit iki no kok. Makanya cuma mendem-mendem aja yang rada dia mendem-mendem gue kantingan lah wakil sampean ya malah metuan guyan ya mas guyan ya iya tenan tuh guyan ya ayo wey gue bersuwi oke bersama Mega Suara Joketa
Terima kasih Mas Kento. Oh iya. Eh, Mas Kento, menika ing kagungan dalem Mas Kento. Gitu serah. Kalau mijine bojoku sik. Engko nek kemijilen. Yo ora rung wayahe kok. Urung wayahe piye wis meh kok iso. Iki lagi ijek suwe. Bojone ki aku gawe ku tak deloki kok kowe. Eh, malah. Bukune lho tak deloki. Tanda tani. Niki pripun? Nggih niku badhe foto, Pak. Mas. Okay. Lho kok gak mau sampean lho. Niki lho sekawan kersa niku. Salam jan. Pak. Nggih. Saking pundi Pak kalau bawa? Ya kok nguri no. Kok dereng panggih kula. Nyiap-nyiap nggo bunyangoni cucuke lampah ya to. Ah, mboten carepun rek. Lho kok ora usah lho. Lah karo sapa? Lha nang kene iki kan mergawe engko terus dibayar. Ora ambek wong liya engko ya ambek sapa. Nek arep palamijan? Mboten usah palamijan. Kok ora usah lho. Mboten usah ampun disangoni Mbak Yun kok. Mbak Yun iki ya kok kene duwite. Lah mbah aku ora urusan, penting aku wis disangoni. Wah kok kene bah kok kono. Nah. Nika pinggire Bu Girah. Oh Bu Girah, nggih Bu Girah. Hede. Heeh, wis tanggap-tanggap dhewe, delok-delok dhewe nggih Bu. Sono. Kira Pak Lamijan. Lamijan ya? Ya lah. Oke, Pak Lamijan. Pripun nika tasik wonten ingkang foto? Nggih, Bu. Salah dicepet soalnya menika kula tasik wonten acara melih. Acara apa, Dung? Nglebokno sapi. Sapi kurung tak lebokno, Mang. Angger dadunge pedhot mlebu dhewe. Wah, pedhot tau mlebu gedhean kok. Mas Kento langsung mundut do masin apa manggolo? Yo. Lah niki tasik foto sampun. Wis no. Oh sampun. Ben kene ora apa-apa. Lah nika tasik setunggal nika. Kersane setunggal niki kersane. Koncane alhamdulillah padha rawuh ya, Dul. Lah iya no jenenge kompak iki mertandane nek Mas manten biyen, koncane dadi manten mesti teko. Gaul ya. Gaul gak uli-ulian iki lho, Mas. Wah, iki muatah gede dhuwur. Selawandung ngono. Aja mbok gojlok to. Sing gojlok sapa aku mau ngendani iki Mas Bagus gede dhuwur. Sok kekol-kekol. Monggo salaman riyen apa? Mantuk mengke mawon nggih. Ha nggih ngentosi nika dereng dipasah nombe aku kok monggo. Bolak-balik baku lakone. Baku larang lho suwe ora tau kulakan kok. Baku kanggo apa to? Kanggo apa? Ku rokok lho. Ora mesti. Baku lho. Orang mesti. Baku iku rokok. Iya, salah ini orang mesti. Orang mesti maksudmu? Anak gua pupuh meripat. Oh pengen. Enak wong pledep meripat. Meripat loro pupuhi baku ya neng. Ya enak masuk tinggu pupuh ini. Iya. Ngeres preh mari ya. Oh iya iya. Anu baku ora mau gua pitra mah. Gua apa? Jamu kuat biring. Carane? Carane yo bebel nongko nongko. Jadi kenal ya, sing gede ya, sing cilik wes. Ki mau wes jaranan. Kayak sepot seluku batok. Dedean tuh, dedean. Iya berarti ngoprok ini. Maksudnya neng angkat dedean. Oh iya. Seluku patok patok ilailo si romo menyang Solo leulei payung moto pacendit lolo loba wong mati ora obah yen obah meteni bocah yen urip golek o duit. Oh, tunggale Banaspati kok nyawel wong. Eh, ngono mah aja mbok gegem ae. Lah ki kok kene gigun kok iso. Ben wis nglempreh yo ben. Ora. Niki saking napis napa saking temayang. Dalam? Bence. Bence Mas malah. Wah. Bence. Bence. Ora tau ning bence ta? Moh. Kok moh piye? Sok tak timbali rono. Lho terus acara apa? Oh, mek rencana Mas. Niki saking bence berarti bintang tamu. Ki sing kok bence sampean tok? Lah pundi liyane? Rombongane pundi? Cak iki bento piye gitu. Malah diuku. Ini Mas, namine sinta? Min. Jenenge kok yo awet men kok. Min ngono tok. Min nama panjang Min siapa? Menungso. Ki menungso. Pinter plesetan kok. Cahaya bence kok man, bence plesetan pinter, kono jurang-jurang. Ora ngerti kok
Ya guyu kita seneng saiki. Iya lah. Kadhe mangkok lirik. Jujur, jujur yo. Jujur, tak jujur. Rotoke ngene to. Rotoke ngene. Ngene ngene padahal anggite yo kudu nubru-nubru kuwi kok. Perkenalkan ya, namanya siapa? Indri. Dari mana? Cepu. Omae Cepu Indri, kowe bence ora usah adoh ya. Ya aja to. Sesangon nek malam Minggu nek tiga gak apa-apa nek rendeng-rendengan. Ora tau keloron kono kok. Lah aku kuwi wis tau nyurungi montor kok kono. Mbak Indri agak maju ya. Enggak apa-apa. Siapa tahu jodoh aja Mas anu. Wah, jodoh dalam berjoget. Kira-kira karo Mas Men iki kira-kira seneng ora upama dadi pacare ini? Cicili. Wah, bener rung mikir pacaran gitu. Maksudnya sing cilik sampean apa sing kene? Iku, Mas. Oh, sing kene. Anu Men, ditatak-tatakno Men. Tatak sabar wong lanang iki sabar ya. Wong lanang iki kondang sabare dawa ususe ya. Wong lanang dawa ususe lho. Yo timbang wong wedok iki ususe dawa wong lanang, Mas. Buktine apa? Lah ngantek nglewer biring ngono kok iso. Sabar sabar ya. Ora apa-apa cilik rak wonge sing penting rak kasiate to, Mbak. Sing penting rak niku ta. Sampean goleke sing wis gedene. Iya, iya, rodok maju rene. Kira-kira nyanyi apa joget? Gak kabeh. Yo gak nyanyi yo gak joget. Berarti sampean arep ning kene ae. Iya. Arep mulih ya ora apa-apa. Ku terno karo Mas Min ya. Anu malah kurang benci. Ku montor pora. Gayamu dek moh montor dingi lho. Sing mbok go liwat talenan ban sekoke kae lho. Mbok gowo apa ora? Loh, engko terno. Bence wis umum itu ya. Bence wis umum ya, saka talen iban ya. Loh, nyambut gawe kok, Mas. Gowo apa ora? Nek gowo engko kan ora apa-apa ya. Min, rene om Min. Min, iki lek tak olehno cepu mate iku delok. Andeng-andenge delok wake. Sing ketok ning irung enek, ning lambe ana. Kuwi urung lho kuwi janggute enek. Gak ketok neh marane Min. Tak jebule kok aneh ya. Oke, tak jebule koncone. Karo sapa ki? Kono apa kono? Apa? Sing pundi? Iki. Oke, maju. Sing iki lanange, lanange delok kanca sinten? Kanca sinten? Dimin. Oke. Iya maju. Bisa maju. Mbak Indri, Mas Min terus sing niki sinten? Rahmat. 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 Sing kene? Enggar. Enggar. Kaya jenenge son iki to. Enggar. Rahmat Enggar ki wong sak jenis to, Mas. Maksude sak kelompoke. Oh iya. Enggar ki kaya jenenge sone. Nggih. Cek anune sing son iki, Mas. Anu, Mbak, ya. Oh anae. Oh, iya. Niki putrane kono ya. Heeh, jan diijeni dhewe. Iki anake dikon dadi domas bayaran, dhek yo ngeson bayaran, iki bojone misan kon isa-isa. Ruwom. Dadi entuk kabeh ngene Pak Lamijan ya to. Entuk no, aja ngantek bolong. Oke, ditimbali. Kalau wau sampun Mbak Herna. Yuk penyanyi berikutnya yang pakai baju kuning silakan maju. Oke, rasa mbok ingeti mati iki kok iso. Ingeti enggar lho. Enggar ku lho gek mikene, gek mikene, gek mkene, gek mkene, ngono lho. Ayo rene. Piye, Mas? Sini dong. Nang ndi to, Mas? Masa kamu depipis di situ sini dong. Depipis ki opo to? Buso ndi? Hawanya kan udah dari tadi hujan. Sampean pasti kudu pipis toh, kok kudu pipis. Roh. Alah, Mas, kok Demek. Lah, masih pi eta. Aku madem lho iki, cuma madem. Sitik lho, Mas. Sitik nak bales ora. Ndang. Mani to? Gak. Bales yo modar ku ya aku. Kan. Rodok maju, Gar. Men ngono lho, Men. Kowe ya kene iki. Sampeyan kok nafsu men to be iki to, Mas. To mbek iki lho. Iki lho, iki lho rene iki mbok mojok iki lho. Ah, sak pasang. Lagune njaluk ra? Oh, gak sing kene? Mbak Enggar? Sing kene? Sumarni? Indri. Oh, Indri kok Sumarni. Kene? Oh, sekarep. Oke, sekarep lagu dari Mega Suara. Ku garap iki, Mas yo. Ku garap yo sekarep.
Duh, maksudnya manut lho, manut lho. Manut. Kok lagu sekarang? Jaran doyan. Oke. Okay. Jadi mong sekarang, piye to, Mas? Saman kok mencelang-mencel itu? Iki opo piye to? Iki urung jaluk. Oh, urung jaluk. Urung jaluk jaran goyang ya? Oke. Okay. Oke. Okay. Jaran goyang. Kok tenan-tenan lho ya. Terno ning cepu nggo tenan. Dek terus ra mulih. Oke, tangannya, tangan. Oke dong. Mantap juga, yo. Apa salah dan dosaku sayang, cinta suci ku kau buang-buang. Dia jurus yang kan ku berikan, jalan goyang, jalan goyang saya jangan. Mbak, saya butuh cinta jika lo tidak berhasil pakai jurus yang kedua. Semar mesem namanya jaran goyang jodoh. Cendron tetap kusara, penting dilakon niwain dan dicoba. Pasti hasil terbukti kasih hati kecoba. Rindu diramaku padamu, I love you, I can't stop loving you, oh darling. Jaran goyang menunggumu. Apa salah dan dosaku sayang? Suwun sangat. Sudah. Sampun. Saya sudah. Kantun, kok Mbak Irna sik neh apa kak? Loro-loro. Oh, langsung lho ya. Oke. Niki kalau wau suwunane manten putri, kalau wau mas manten diutus nyanyi ngoten. Biasa nyanyi nggih? Oh, kali-kali Mbak niki. Oke. Ning jero mau nyanyi. Nyanyi. Boten kula nek garap jenengan garap niki. Iya, sesupayeri, Mas. Garap niki lho. Nggih, bar foto git ku ben nyanyi git. Jono. Ki jerum dulu. Ya. Nanten terus domase diajakno to, lu sing mantene nyanyi domase joget. Ya. Kare bintang tamu tok kok. Iki jukuke merkuo kok. Kene Cahayu yo. Nggo sing nyanyi spesial mantene ya. Hei, bocah saka ngene lungguhe tok lho aku. Semua ngah-mangah ngono. Ya kesel kuwi nek ngriasi semau lho ya. Kesel ya mengkurep tak idek-idek. Heh. Ya malah aku nek kesel tak kon dek-dek anakku kok. Anakmu anjing cilik wis mudine kok. Ya iki kan dibanding kene kan ya enggak apa-apa gitu.
Oke. Piye? Piye? Ora podo, Mas. Ora podo? Sing kene bodine hot ngene. Iki lho, sing kene Markona. Heeh. Sing kene Markona, Markona Mbak sapa kuwi? Ki sing ndi iki? Iya, sing gedhe. Namine sinten? Ya aja kaya pitik arep ngendhog lho nggih. Ditakoni kok muter ae. Eh, Mbak, namine sinten? Gak duwe jeneng. Jenengmu lho. Tak sunati pok iki. Hey! Wedok kok mbok sunati. Oh iya wis mepet kok ya. Jeneng. Masa jeneng ra duwe? Bu, Bu Kirah niki namine sinten Bu Kirah? Umplung. Ah. Oh, alah plong, umplung ngono orang aku. Orang aku jenenge umplung. Layak kaya umplung 5 kilonen. Umi ta Bu? Umi lah. Nggih. Umi celukane umplung ya ta. Umi ning timbalane umplung. Nggih, sijine umplung, sijine dijuk dewet nggih. Iki sapa ta? Ya. Ben delok kok iki. Umi, nyanyi piyambak napa joget? Joget ae. Terus iki, Mbak, sapa jenengmu? Daryati. Sapa? Lah, kuping nemen jeneng. Jenenge sijine Umi, sijine Daringan. Oh, kok kene krungu Daryati kok. Ya iya, tak takok ae. Daryati ning celukane iki ora Daryati. Lah, mbo mang tek-tek apa piye ngono lho. Pek, jenenge Pek. Pek sapa? Karan lepek maksudnya. Daryati terus kene umplung. Umi aja umplung ta. Umi adalah ibu ya. Oke. Mas Manten, silakan. Lagu napa, Mas? Lagune. Kerinduan ya. Mas Rawing, kerinduan ya. Sono. Nggih, kali Mbak Manten nggih nderek mriki. Mantere badhe nyanyi setuju nggih. Nah, kerinduan. Bukiran nipun, Bukiran nderek mriki. Ya. Nggih, jenengan mengki. Ya duet no. Dados lidere teng ajeng. Dadi anu Mas Manggolo kene, Mas Manggolo. Mas Manggolo kene. Awer Mbak Mbak Lepek karo Mbak Lepek. Daryati. Lah seru jenenge lepek. Karane kok. Oke, nyanyi. Daryati. Iki nganten iki. Iki mantene arep nyanyi kanca-kancane siap nyawer lho, ya to. Dinding. Pergi kok Mas ya, ben nganten sik ya. Niki sing nyanyi mantene. Oh, duet. Yeah. Duet kalian jenengan nggih mengke. Heeh. Iku bar nganten utawa dinding aja ya wis yo. Oh. Monggo Mas. Nggih, mengke sak sampun niki nggih. Ya iya, ben nganten nyanyi sik. Oke, okay. Wis nggo mic dhewe kok. Mic-e ora muni ya niki. Hah? Mik yen iki rungune. Mosok batune gak. Mosok tuku ning marang tuwa kok. Batune entek. Mbak e. Oke. Kita dapat bercinta lagi.
kembali. Sabarkanlah hatimu, sabarlah sayang, aku segera kembali. Semoga kita dapat bercinta lagi seperti Suwun Mas Haryanto menika kerinduan kula aturaken. Menika wonten pamundutan dinding kaca, nggih. Lha iki piye? Kok kanca mesra? Ya. Wah, jek kanca mesra. Waduh. Halo, nek juket guri kene, eh Pak ngarepene, ngarepene, nggih, ngarepene. Menjuket kene, kene. Heh, ngarep kene, pisan, ayo. Ayo. Eh kene le, kene. Kene, kene. Ayo. Heh, engko sing tenanan lho ya. Menang to. Ayo. Tenanan nek juket ya di syuting lho, sok delok. Nah, kono. Sak mung ngarep ngantek teko ngarep kono. Ayo sing joget mau ayo. Arene. Melu ke lo. Enak lidere. Sing tenanan. Apa mau jalane ya? Kanca mesran. Mesra kok. Iya, mesra. Oli kok. Kanca mesra sadherengipun menika dinding kaca diaturke mengke. Oke. Nggih, kanca mesra riyen ya. Ya iki. Iki. Tenanan lek joget lek ya. Aku jane ku ngerti ana ati sliramu nanging nyatane wates kanca padha rawan ning ungkapke tresno yen ku pareng gemerlap nyambri patmu terbambang gambar baru ning atiku nganti kapan aku iki ora metuku mung dadi kanca mesra merko kepandhem cinta. Oh,
Padang kemerlap yang beri.